Selamat siang semuanya. Tak jajal gawe video. Suwi ora upload video ya ta. Piye bodone ning mahmu, situasine kondusif apa biasa saja? Apa rame? Apa full rame? Lah ning kene ya wis umume wong bodho. Lah terus iki ngono ceritane lagi nunggu jajan. Tapi yang nyantu ya lek wis bodho ngene iki sepi. Sepi ki akhirnya ya turu ngene iki ya guys. Kita lagi nunggu jajan. Makane permisa semuanya, lek tuku jajan nggih cepak jajan kuwi golek sing awake dhewe doyan, sing keluargane awake dhewe doyan. Dadi lek umpama jajane bodho ndak payu suwe-suwe ya, akhire sing mangan awake dhewe. Ngono lho dadi ngene iki ya sekarang ngemil, tapi ya sembarang ya wis mlanting kabeh wis beres. Arep ning sawah ya ora pas mergo ya ini iki ya sik bodho. Mergo ya ora enek sanak saudara, teman dan sebagainya. Dolan kuwi ora penak lek awake dhewe ninggal omah ya ta. Dadi ya santai lah. Jajane dipaham dhewe. Dadi ya ngono kuwi ya arang kading awake dhewe iki ya ngonten to, guys. Ya sepi, situasi di tempat saya sepi. Tapi kok mbulak ngene sik-sik. Karo neh nyambi ya apa sing disambi. Pekerjaan apa ae sing penting ditekuni, nyambi nyambut gawe toko cilik-cilikan lah. Wis dongakno, donga dinunga muga kabeh dilancarne setiap usaha apapun itu ya ta. Jadi tetap semangat. Aku ki ya tak ngonten ben supaya YouTube iki ya panggah urip ngono ya ta. Oke. Terima kasih matur suwun.